Kasih wonten Dik Dwi Mangayun, Sukmaresko Progress Entertainment. Tonggeng ya. Ya ki salah mami. Lah kok salah mami? Urung wayahe metu mbok tokke kok dadi ya tonggeng. Nih, apa sayang? Papi matine kapan iki? Lho kok tekok papine matine kapan? Dongake wong tuwa kadang mati kok. Arep nyurut mbokmu ngono. Enggak. Ki jenenge keluarga bencana iki. Keluarga berencana. Berencana anake api-api. Ya aja ngono, mbiyen ki kita melakukan ya pas kilaf. Mbiyen mendem dhuwur kok. Oh, mulahno anak-anak setugel wong pake mendeman. Ya Allah, saya enggak apa-apa, papa mendem enggak apa-apa, katanya biar cepet mati. Oh iya, Mang. Iya to. Iya, Bang. Ya sekarang kono ndang. Terus ndek anak yo aku ki mesake lho, Kang. Mesake karo Kang. Kang sapa mau jenenge? Uncek Sanusi. Uncek Sanusi. Udah. Cilik berarti ya. Iki ya Pak Dewan Rawuh tahun 2014 mengke nyawuk. Iki ya arek nyamelu nyalon. Oh, nyalon DPR? Ora. Apa? Nyalon lurah? Ora. Lah, hansip. Hansip sakmene ora ditendang. Kocok iki. Apa ana hansip sakmene yo? Mas dikira kentese. Soal hansip yo. Sini. Yes. Nah. Yes, ya, muga-muga Masku Kijo, iki Pak Dodo benjan dados wakilipun rakyat. Amin. Jangan badan. Amin. Menika saged nampung aspirasi masyarakat. Iya, jangan lupa nomor 2. 2. Partai Amanat Nasional. Dapil 2. Biasane to, yen wis nomor 2 biru. Oh, iya no langsung. Anu. Biru 2, maksudnya ini nomor urut 2, partainya partai? PAN, nah, Partai warnanya? Amanat Nasional. Warnanya? Warnanya biru. Lah iya, 2. Biru putih. Biru. Iya. Mudeng ora. Wis, iku ada tutuk-tutuk yang awake dhewe ngene ya sing melu. Ngapunten le, Pak. Nah, lho, wis ditokno. Oh, tenan to pokoke aman ngene-ngene iki Pak. Niki nyun ngapunten ingon-ingone mangan. Wah, niki terkenal kok. Terkenal. Biasane jenenge nek karo sapa Mbak sapa kae? Sepo de to? Sing Mbik, Mbak. Anu mboke ndembi. Heeh, kae karo kae diajar ente-enteane. Nggih, niki remuk Pak niki. Ning ape terus semi ngene menen. Mboten. Niki cor-coran kok. Kok cor-coran? Watos kok. Kowe iki kok ya meso. Iya. Apal men. Ya apal ampun. Lah yang gonaku. Mak. Gak wani. Boyo gelem. Gelem lho. Kula nggih jane purun meneh tangan kula mboten cakup lho Pak. Ngampil astane jenengan pripun? Aja. Kurang ajar. Langgar. Polisi-polisi to. Wong kire ngono. Boten. Ning janjane ning kono wis lepas hukum. Kok sakit? Berarti anggap dewasa wis ana. Oh, nggih. Ora ana hukume. Oh, soalnya pun nawake. Beda yen mboten ditawake, awake dhewe meksa niku kena hukum. Soalnya kene wis nawake. Yo tak ngene. Kula iki mbaten le Pak Dodo. Pripun? Piyayi sak meten niki le, napa nggih ndek bojo? Niki bojone ayu banget. Nggih uwong to, Pak. Asu. Ya jenenge menungso e jodone karo menungso kok. Maksudku ki terus wong menungso kok jodone karo anu ya, menungso karo menungso. Ngene lho, terus piye? Piye apane? Piye? Piye apane? Anu jelas nek maksud terus. Wek. Panjajan. Lah iya malah kaya biting temumpang tahu.
Ditinge kula tahune niki. Jenengan sing tumbas nggih. Kurang ngajar. Pripun Pak Dodo? Oh, monggo mangcicipi tahune mriku. Eh, diting sini. Sini sama tahu. Ya. Wis nyanyi. Nggih nyanyi nggih Pak. Napa Pak? Pun monggo kersa Pak. Loro ati loro. Loro ati loro. Niki kersane teng mriki nggih. Pokoke bengi niki joget nganti teko bar gak leren. Iya, iya nggih Pak, nggih matuk. Sing kira-kira iki hamil ya dikebuk wetenge. Lah pripun to Pak? Pripun to Pak? Pripun? Maksudku ben tangi lho nonton jenengan lho. Oh. Yen ibu-ibu nembe ngermi, napa nembe hamil? Hamil, heeh, dikebuk wetenge. Ben nonton sampe. Kersane mboten turun kula nonton maksude. Iya. Nek santai Pak, lurah. Kok santai? Ben tangi. Ora mungkin turun aku ora mungkin. Ya ngapa? Aku ora melurun nek turun lho. Santai, santai. Iki meso ya iso. Pak ya kudu ngayal. Pinter to Pak? Mas kudu. Aku sampeyan jaan Mas Gatok karo aku. Nggih cocok Pak sepelan Pak. Lah ning jenengan wakil rakyat. Ora apa-apa. Lah jenengan wakile sapa? Kula wakile sinten-sinten iku wae. Pak Dodo ampun dadi pelawak lho. Engko uncek kalah. Lah. Ya ora. Ya Allah. Ya Allah keringat. Aku bareng roh cedak ini ada. Pripun Pak? Ya sendami. Aku sing kemru, sing kemru Pak Dodo. Eh, kaya uncek ngemi ya ora nyokoti. Lah iya. Cek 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 cek. Pun monggo lara ati loro ngaturaken. Lara ati loro nggih. Ha iya. Mriki. Ijul, ijul Mas. Teng ngandap napa ngigil Pak? Yes masuk Mas Manut. Yo, kowe nang ngisor kok, kowe nang ngisor. Kowe nang ngisor karo Pak Lurah. Sampeyan nang kene. Iya. Aku nang dhuwur. Dadi aku ya. Ya Allah, manis banget. Iya. Iya. Progres musik Indonesia. Selamat
aku iki dadi wong. Ayo Kim. Bola balik, bola balik, bo ojo larang.